nyuwun sewu Mas Lendro. Ngene iki Mbak Dike jejer aku ngene iki aku wis muat Pak Tomin iki lho. Nya dadak mbok lairke lho mesti lho. Nggih. Wong kene iki wis tutup buku kok sik dibuka neh. Tadi ku mengendangi nang mriku. Pripun Mbak Dika? Konten lho nggih. Tulung Agungnya mana? Tulung Agung kula Kenayan. Oh, Kenayan. Kenayan itu kecamatan apa desa? Niku kelurahan. Oh, kelurahan. Benar, kecamatannya ya Tulung Agung. Oh, berarti kota. Benar sekali. Biasa Mbak Dika. Sampe nomahmu ndi? Aduh, kowe ora roh kowe. Ya ora kira ora tau mok jak. Kuwi laire meletek kok watu kok Mbak, ora sampean. Aku ki krung-krungu laire metu teko pori-pori lho, Mas. Saking cilike. Heeh, gato dhek metu, mrucut ngono lho. Jane aku iki jerawat apa pori-pori iki. Nuwun sewu, Mbak Dika sakmenika sampun kagungan garwa. Dereng Mas Lendro. Cita-cita favorit yang diinginkan seorang suami seperti apa? Nek lanang ki. Iya sing gedhe dhuwur, tanggung jawab, ganteng, pinter golek duit, sayang istri, sayang anak, sayang maratuwa. Kowe rasa polak-polok le. Ora piye? Kowe ngene gak mungkin milih kowe. Loh, kan padha-padha bujange nggih. Bujang Aku bujang, Mbak Dika bujang, Mas Hendro bajing. Omonganmu masih saya Mas. Bujang maksudnya gonggoe bojo. Kok bajing maksudnya? Oh, ya kleru. Kleru kebablasan kuwi mau ki. Mbak Dika riyen sinden nggih Mbak nggih. Berangkatnya sinden apa penari Mbak Dika? Penari. Oh, penari. Infomu ra akurat, Mas. Infomu ra akurat wi. Ayo, lek golek komedian ndi? Aku gak goleki tuku aku mau. Mbak Dika itu awalnya berangkatnya penari. Penari. Ndas sing dadi bojone ya Mas Lendro. Piye? Ya sadurunge malam pertamane joget sik. Serampat kok Mas. Iya. Dang tung dang tung tung tak tung tak tung tung tak Bidang. luar biasa. Sik Mas, enek sing ra penak ge Mas sampe nabi. Kok tungcrut bareng ya Joget kok. iki anu jegal banyu. Wah, iya. Terus banyune nyiprat-nyiprat ngono ya. Iya. Mbak Dika. Dalam. Ini tadi permintaan sebelum lagu-lagu sama Mas Lendro disuruh ketoprakan. Nggih, kok sing Arep nggih lakon apa? Apa ki jenenge mau? Pranacitra. Pranacitra karo mendut. Sinopsisnya piye? Sik, aku ben dengar Mbak Dika. Iya, sinopsisnya piye ya tak rungokne jane. Sinopsis. Nyuwun sewu Mas Lendro. Ngene iki Mbak kelas. Kok saged Mas Semreng. Wah, parfume Bulgari Aqua. nek cedak aku mah ngopo? Bulgari nek aku. Lho, iki paling ora ya anu, Gatsby. Kadung lek ngrungokne kok ya Gatsby to. Indoramet. Lelek Mas Lendro ini nyanding sampean ambune piye? Lengok lentik. Loh, aku mengira wonge anu lho Mas, sampean ngerti apa ndak? Apa? Minyak jelantai yang put kan mau diadani ada parfum dingin semprotan. Sak gelem-gelem tak tampa pokoke Mas. Wis nangane. Ceritane. Sinopsisnya piye? Sinopsis. Anakku. Iki to. Lho mosok sama bapakku. Kowe gelem ra gelem ki anakku. Enak lho iki mbok terima-terima ora? Gelem Enake iki. gelem lho iki pakmu ra gelem lho iki. Aku kok milih iki lek wanto pakmu. Ben koyo botol Yakult yo. Ora nembak. Lho, sampean ngono kuwi ngomong botol Yakult kok saya sampean apa? Albotil. Kowe gak meneng kae. Piye iki anak sampean? Aku ki pakmu. Iya. Kok apa jagoan Aku terima ora terima sampean pakku. pakmu. Gelem wis wong kan pakmu ki mbokmu mbiyen ki anu to ayu. Keblocok. Ora keblocok pakmu lu ngomong dilarang lahir kowe. Gak mulai 2 tahun kowe metu. Ya berarti sampean nuduh pakku, mbokku rabina berarti. Oh gak rabine cek statusnya bojoku. Lah iya tapi Mbokmu karo Iter. Mane keton ngene iki. Terus aku sebagai apa? Pranacitra nglamar karo anakku jenenge Mendut. Oh, ini kok adegan pertama aku ngelamar apa gandrung sih? Gandrung no. Oh, Gandrung karo kene. Oh, terus. Terus Pak teko. Pak teko. Paling mendute gelem to? Enggak. Gelem. Oh, Gelem ora? Enggak. Loh.
gelem. Oh gelem ya. Aku kok mbok tambahi to Mas nek gelem. Ora cita tangane retek. Wong aku yo mah tanganmu lho. Tiba yo golek kesempatan. Terus. Jadi aku gelem. Gelem. Iya. Ono kowe rantang. Mahare apa? Heh? Mahare apa? Yo karep kowe njaluk apa? Heeh. Ya minimal Fortuner 1, duit Ya. 100 juta. Ya. Wis gak sarapi Mas, gak sarapi. Ojo Pak teko. Perang. Perang. Ora perang, akhirnya Pak Tendang sana tak jodokne ae. Ya wis yo, jajal. Siarno sik. Aku melu sapa sih? Lah kan melok Pak Sun apa melok kene? Maksudnya iki aku melu bapakku apa langsung digandrung ngono lho. Kasihane sik iki kok. Oh. Kok buka ibuku ae kan mau. Tancapane piye, Mbak? Dike ning kene apa ning kono sik? Ya ning kene kok to. Iya, aku ning kono. Kok anakku tak omong karo anakku to. Iya. Kok terus kowe teko. Oh, iya. Aku ning kono to? Ning kono to? Aja rono lho. Iya, ning kono. Cacah Ning kono. Aja jablas dikrone petek. Jarene ning kono. Kene lho awar yang uti kene lho. Oh iya, kene. Kene bener. Ya kono aja kok keroki lho iku, Mbok. Aja ngono Mas, aku kok mulih masuk angin tenan lho. Nah, Dan siarne sik. keprake piye ya keprake? Iso apa ora? Oke. Au. Kebiar. Iya. Patut. Sesarengan sandi wara ketoprak siksa budaya. Elek apa jenenge? Jenenge kok Elek. Lah ora entuk mangani lah siksa budaya. Adik lho, adik. Sapa? Adik Apa iki? agar dike. Oh iya. Iki kok rame sak jagat raya sosial media iki kok. Sesarengan sandi wara ketoprak adik budaya. Mijil saking Pelaladan Nganjuk Kabupaten Nganjuk Jawi Timur. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Ki Akbar Salam, Wakil Ketua kula piyambak. Kula piyambak sapa jenenge disebut nih. Sledro masa tak omong nih. Yes. Jumbo kalian pamudutanipun panjenenganipun Bu Suwardi dalu punika Andi Budaya. Ngasakaken salah setunggaling cariyos Rara Mendut Pranacitra. Rara Mendut dipun ayahi panjenenganipun Mbak Ayu Dika Sabrina. Parandene Pranacitra pun asta panjenenganipun Ki Akbar. Parandene bapakipun Mendut dipun asta panjenenganipun Muhammad Saiful Asmaul Slendro. Iya. Topane sido dawet. Kedawan jeneng makane wong mek sakmono. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanane kuncarane bangsa. Sekali mardika tetap mardika. Kebiar. Dike sik. Dar. Mendut. Dalem rokok. Pancene bapake bagus, anake ya ayu ngene iki kok. Ndak iso dipaido tenan kok. Tok. So, Tok. Lah kok koyo bakul bakso malah. Kowe iki ngefrak apa arep rondo? Nyambi bakul bakso to Mas itu. Oh iya. Kok kenal to ya? Wah kene kok. Wis karo yoga. Sik to, Pak. Iki ki aku ki anakmu mosok kanca-kancaku ora roh. Oh, iko to. Sampe jenenge itu. Titu. wah, Tito sing gene wit pasir to itu ya. Ya kuwi lho. Nduk kok mendut. Mendut iki lho. Lah ya, Nduk. Iki sakwise kowe iki tak kuliahke ning nggone universitas kono iki. Universitas. Universitas. Ala wong tuwa iki ra apa sak geleme omonge iki. Nggonku tak kuliahke iki kaporo kowe tak kon kerja dhisik ya Nduk, aja ngantek kowe iki seneng karo wong lanang liya.
entuk seneng karo wong lanang sing penting kuwi sugih bondo donya sing iso menakke karo kowe Nduk. Nggih, tapi kuliahe nunggak Rama. Kuliahe nunggak dereng jenengan bayar. Engko gampang. Rama nek mulih tak bayari kabeh. Lah iso malah apa iki kuliahmu, sekolahmu tak bayarane. Ngono. Yo, iki ngono awakmu kono ndang nyambut gawe golek gawean yo. Aku tak ning sawase yo, Nduk yo. Oh, nggih Rama. Turuk. Aku mlayu ning ndi? Kae teko. Oh, kae teko. Tukang genderanya Mas Rumah aku kok roh kayak penjagong ya masalahnya becek kok main gini aja nih kelir penonton bro ayo koy kayak tugu pentung saya sik tak omong sik ya ngomong mendut Enje Kang Mas. mendut Enje Kang Mas, pripun? ketoprak mlakune ya ora ngono kuwi Bambang, ketoprak ora nek gagah gawe blas. Ketoprak wis ra ndek bokong. Mas. Ketoprak iku gagah-gagah. piye contone piye Dodone maju, bokonge rada mundur. Terus. Iki lho. Oh. Malah bone kadang ngocan. mendut Enje Kang Mas. pengen tak ndut-ndut ora Urung-urung kok pengen tak dodot ya apa kok? oh ayo mendut Enje Kang Mas. wis sawetara suwe pun kakang ora sak pejagong karo si Adi kabare adik nak sehat ta Sehat Kang Mas. Transferane telat. oh iya ora apa-apa aja to mung transferan jatah apa ae karo AA ora bakal AA. Iki lho AA ke EE. ngadeg Enje Kang Mas. iki awake dhewe iki rumahe sampean ya ya rumah Oh iki omahku. tak rumah Oh sampean nggih. biasanya nek wong pacaran kuwi ning bagian ruang tamu Paket Mas. Wis gak apa-apa. Tukang paket. Sampeyan ki dadi bapakku tukang paket. Bapakmu ki. Lah iya kok. Mosok bapak Roro mendut tukang paket. JNT Mas. Aku nek karo Mbak Dike iki ibarate dhuwure iki pas. Dhuwure pas. Ya omong kono kok lapo tak kok aku metu kok. Kowe pengen tak golekne pasangan ora? Tak golekne pasangan. Pak yo. Heeh. Maratuamu. Heeh. Sopir lho maratuamu lho, kayak opak lho. Golekne pasangan. Tak golekne pasangan. Sopo neh? Ayo Sek. Ayo Sek ngadeg Sek. Dadi ben dramane imbang. Yen nek pasangane kono nek pasangane. Ibuku lho kuwi. Heeh, ibu. Ibunda. Ora enek liyane yo. Enake kuwi. Wis dang ayo didekne. Jarene kudu nriman. Oh iya. Nyapu kok sambat lho. Gek deloken to. Nyapu. Gek aku cilik kono cilik gek anak-anakku semene pas. Iso ya anakku ning semene. Nonton adus piye? Atus. Ya, digane didekne. Sing romantis to pake. Ya Allah mosok mamahku eret-eret. Lah aku ora seneng, sing seneng kene kok. Kowe iki ketoprak lho. Iki ketoprak nganggo budaya nek nyuwun sewu, kita warai yo. Ini dunia tari. Dunia tari. Mbak Dika, tangane tembang kene. Kemana kene? Sing jenenge nginggar-nginggar. Oh, nginggar-nginggar. Oh, gerakan desa karepno. Ono, sana. Tangane ora awake. Ngene. Kok ya wis bangkean sing dicandhak. Lah kok malah kaya Kok kanu Mas Faisal tintingane. Anteni to ya. Yen ning tawang ana lintang Mbak Dika Enje Kang Mas. sang
Sampai kok gak juga. Sama? Mendut. Mendut. Apa tadi mendut habis makan nasi pecel? Iya Kang Mas. Aku roh toh? Roh. Kowe sampeyan jadi nomor sing nembus sih. Heeh. Aku kok iso roh sampean bar makan nasi pecel ngerti Nyapa? carane. Lah iku capare jeneng sang. Aduh. 1-0. Hei, Kok. lebar kok kandang kok. Iya lah. Layangan itu hanya terakhir. Mbok ya sing apik kok kok kandang. Ora seneng, ora setuju kok. Wah, salah ya. Sahayu aku ngenteni. Desa kowe sing nembang bojone kono. Ndang kono. Marang mega ing akasa. Piye? Apik. Kita enak bekam Mas. Rambutnya kayak grindo. Penonton bayaran iki bagian. Oh iya iya. Lah yang ngono to, Dik? Mbak Mendut, upama si dosok rabi karo aku pengen tetumpakan apa nggo bulan madu. Pesawat jet Mas. Oh, pesawat jet. Iya ben cepet to. Wus. Oh, pesawat jet. Nek kono piye nek kono upama aku? Njaluk apa we? Pokok njaluk apa kowe Wis iki rasa njaluk sebenarnya? aneh-aneh. Mbok kaya apa? Ah, wis tok tumpane pandusa kowe. Wis kok ora mati. Ora mati. Maksudnya mati penyakitnya sehat awake. Kondi iki. Suntakon war tane duduk reki. Mbak Dik Mendut, Anjir Kang Mas. upama masuk sido bulan madu pengen nginep di kota mana? Kita bulan madu di mana? Kita bulan madu di luar negeri aja. Oh, Kang luar Mas. negeri. Iya, di Paris. Paris, ngerti Paris ora? Ngerti? Mampu ning Paris ora le? Mampu tuku minyake kuat masa ora gak kuat. Kuwi lho bojomu tek kono nek bulan madu ning ndi? Bulan madu ning ndi? Ya ning ndi to Mas penting karo sampeyan. Oh, tenang lah. Iya. Aku umpama bulan madu ning Gaza piye yo? Bulan apa kuwi? Lho, kowe lagi bulan madu awake diadut lah dibom tuwa. Janji weling. Lah, aku suarane iki anu nih, latar. Sun Sumatera sing tias ingsun. Sik to nembange serius kok kono-kononan barang lho. Aku gemes ra bojoku iki. Napa gemes napa? Ini gede aku ta? Ayo kono, ganti kono. Kowe apa tadi? Nemas ingsun prasopo. Coba diajeng suaramu diajeng. Wah apike ya. Urung. Iki warani tanggane lho ngene iki ora apian. Iya. Terus sun Sinak senan. Late ngepan. Bumi langit walit. Ketang Mas. Oh saya betul saya lanang ya. Pak. Iya. Mani ngene ku yo. Yuk Pak yuk. Kalian ini salah malam apa? kamu loro tak no. Terus tak no kamu loro bareng. Janji. Wong tak kok. Ya terus. Janji ku eling. Yo. Weh.
Iki lho gerakane ngene. Tak warai. Ya, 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 dah. Delok cah cilik-cilik ya.